Pun Kakang prapta wonten ing kraton Ngamarta boten sanes Yayi. Melajaraken duta penglawung. Duta utusan penglawung pepejah wonten raja pejah menapa Koko Prabu tatkala semanten. Kadang kula Dimas Arjuna sowan wonten ing kraton Ngastina ing isinipun badhe nyuwun lilanipun Nyai Prabu Jaka Pitana lan nyuwun keparinging jawata supados negari menika sakwetawis kapasrana dumateng Dimas Arjuna minangka sarana kempaling para garwa. Ewa semanten sedaya ing dados panuwunipun Dimas Janaka dereng ngantos pinaringaken jawaban ing langkung cetha. Dereng ngantos pinaringaken jawaban ing langkung cetha. Satemah Dimas Janaka lajeng dipun perjaya dumateng Pamandura. Ngantos gilang-gilang kunarpanipun Wastinggil Binaturata. Saengga pun Kakang kepelajar kula sumanggaken kawontenipun Yayi Arjuna. Kados pundi Koko Prabu dalah Liwang Sukmana kalih Yayi. Pun Kakang minta pamit rumiyin kepareng badhe lumawat wonten Ngastina nyumanggaken aku njaluk pamit saiso-iso nglabuhi marang Arjuna adiku. Iya Dimas Werkudara Gatotkaca Sencaki kula Semadya tata-tata budal nggih sedika Koko Prabu. Kembar Yayi derekno manjing daton iki Koko Prabu. Iki Koko Prabu. Mapakiring pamuk Kresna mara anggar cita bejama wancana Bima kang mawa pagon Rikala semana Raden Gatotkaca Raden Setyaki wis samya tumandang Cancut Taliwanda apa dene Raden Antarja ingkang sesarengan sumedya manjing ing wengkon kraton Ngastina ingkang mungging pungkuran Raden Harya Bratasena kairing barisan para senopati ning Pandhawa gedhonganing carita kaos ngepung kraton Ngastina. Nak ijun. Wonten menapa nggih? Kadiparan sakseranipun Janaka. Menapa wonten pawarta yen Pandhawa keraman wonten Ngastina? Mboten wonten. Sinten ing wonten kaliyan kula Werkudara mesti sila. Kresna blereng. Saking nggone mencorot
padha rawani mandeng marang Kakang Durun. Nah, ra ngaten jalaran wedi yen ketularan. Lho. Kok tadi Mas sepele tunjone. Mekaten menika kula manjing syukur pinanggih sewu. Gambaraken yen to Ngastina badhe manggih tata tentrem. Nah, tak makaten. Rikala semono dereng ngantos Pantara Dangu Kocapa Prabu Kumalawati kairing para wadyabala. Inggih kula sinuwun, kula Prabu Kumalawati, kula Pati Andayawati. Menapa menika negari Ngastina? Yo. Apa marmane sira ngadhep? Istanipun mekaten sinuwun. Nampi wangsiting jawata negari kula menika saged tentrem menawi dipun rawuhi Pendhita Durna Penemban Kumbayana. Mbok inggih keparing penggalih kaparing kawelasan mboten ketan namung kedap nektra sepados kersa angrawi negari kula. Wah, Bapak. Kula nggih wonten tamu nggih badhe pinanggih panjenengan. Durna panalinganira lumacaring latri. Kurawe swara Siapa dena jenengmu? Kula Prabu Kumalawati, kula Andayawati. Negaramu bisa tentrem yen kerawan karangku. Mboten sekitar namung kedap netra monggo Penemban kula aturi. Wis kana tunggu ana njaba engko tak tututi tanggo nganu servis barangan. Iya kula suwun ampun ngantos dangu-dangu ora nganti ganteng tutu tak tututi. Nyuwun pamit sinuwun ati-ati. Sampean mang tiru kula dijuni. Nggih kaya keten iki gambare wong juara. Wong sing misuwur. Nggih. Sapa-sapa butuhke, sapa-sapa butuhake, sampean ajeng ngerti batin-batin. Kumalawati niki janjane ora bakal njaluk tumbang. Mbok menawa nampa wangsiting jawata dhewe niku kepengin kula wengku. Menika mangke Kumalawati badhe kula ajak mukti supaya bisa tentrem lek kula urip momong asatama. Nyumanggaaken. Nggih, kula badhe nglegani piyambakipun. Ampun ngantos dangu-dangu anggenipun ngertosi mangke mindak ketinggal bangun. Temtuke piyambakipun sampun wewayangan kula. Mboten sanes ngatos-atos. Oh, Kumalawati tak tumbalane.
kepiye Kumalawati mangke badhe dumugi wonten mriki langgonmu mbujuk supaya gelem tumeka kene kepiye kula aturi rawuh dhateng negari kula supados dipun tumbali wusana piyambakipun ketingalipun mempeng sanget Kangmas ya wis mengko tak temonan narak ya ngono bejo kemayangan ketemu langsung kali Durna iya syukur watake Durna ke Taman Putri terus bekikuki kaya cah cilik ya lungguh kono Kumalawati pun kakang rawuh aku ngerti karepmu senajan tata gelar kowe njaluk tumbal nanging batin-batin kowe mesti kepencot karo aku kepengen dadi sisi aku supaya dadi wong kang juara dadi pertimbangane pendhita sing kondang kaunang-unang mengkono Kumalawati besok tak dadake ibu sepuh Andayawati kang enom bojoku wong ayu momong asatama alah wah kemen ngewegong men Durna ora sah kokan rewel tanganku tampan ono aja aduh mati aku aduh ayo aku nek kepen duwe bojo Dewi Dipalawati ya kuwi aduh ora ketemu nang kok dadi ana lakon kok kaya ngene aku rumangsa dijlomprongake aduh Yayi sisan-sisan nggone ngujo kamurkan wis ben ana apa-apa tak dadan Durna pasrana Petruk wose Petruk ora bisa ngejur Durna rasa kon melu aku Petruk ora iso ngejur Durna rasa melu aku nggih banjur awake dhewe mlebu kraton Joko Pitra Genelaiser kok diampar jubra-brik nek sakit dadi rumah taku Durna wis rasa kokan rewel pokoke tak rut tak goleke duit sapa sing liwat kene tak kon ngiris ora gelem ngiris Durna bayar denda iki engko Durna nek dire ya lara nek ora ngiris Durna aku oleh hasil kene tak tekeni siapa melalui jalan ini harus ngiris Durna garis miring bayar denda nek sing ora gelem ngiris bayar barisaning para satriya Pandhawa Petro nggih nanggene niki napa nunggu Durna iki pancen tak golek arang ngoten asing tak pundi arep mrono ora gelem mulungake negara Cina obrak-abrik kangge wong Ndara Janaka pancen kabare sing nyiksa Durna nek ndak mriko ya ngiris aduh mati aku Ger aku timbangmu Ger mbok liyane iki ana anane kuwi kok dadak aduh mati aku aduh ya aduh mati aku aduh
Waduh, wong pirang-pirang aja ngiris kabeh aduh. Aduh. Ya, trembelane milih ora. Aduh, mati aku aduh. Ah, inceng aku wis dintekake iki kepiye. Aduh. Ya. Wis. Nggonku barang ora. Wis ora asal lunga-lunga nang kene wae. Pokoke sing liwat kene ra ngiris kowe tak denda. Katon leresang mangan anu leresang sutra dewa mangibir-ibir semono satru kali kamu semanjing onong peperangan persasat dan kroyok dening para Kurawa prandene Kurawa samya mundur gelanggang colong playu berbasan tapis gusis tan wenten ingin kumawani manjing peperangan melajar manjing kedaton kanca ayo sane ngomong lalu sungsun timbul ya. Wonten satriya ngamuk saged bedah ngestina barisan boten wonten ing ketandha. Mongko prajurit Ngamarta sampun dateng ugi badhe labet cintakanipun Arjuna. Wah. Dados ajan perang paman mekaten. Kados pundi menika mbok menawi saking ngendikanipun anak Prabu Mandura. Bilih panjenengan badhe tentrem penggalipun asra kelepatan dhateng ing Raka Sinuwundarawati prayogi paman. Prabu melajar negari Ngastina risak Koko Prabu kula ngaturaken kalepatan yen to Koko Prabu tegel malah kepareng klatri mejahi keng rayi kewa lha ing risak sinten ya satrio kekalih nami Bambang Sukma Sekti Sukmalana. Wah kepiye Kresna kakangku mongko jlamprong genah sing mitenah wong Ngastina. Yus ora ana lanipun kakang kami kirake. Yai lenggah prayogi cobi mangke kula padosaken pita senajan.
manebak manaut lir singa manabdul lawan ana Sardula lan Ardawalika. Iya aku macan jati pitutur, aku ula pitutur jati. Ana apa? Aku areng goleki Jaka Pitana njaluk Banawati larak sing ora-ora. Ing atase macan kok ya kepengin dibojo Banawati. Aku arep macan kae sari-sari ning macan. Oh iya to, nek pancen mengkono aku tanggung jawab yen kowe bisa mateni Satra Ngamuk ana negara wis aja mer-mer tantangan. Kang gedine sakjaran tejiyo aku jati pitutur, aku ula pitutur jati kowe sapa? Sukma Sekti, aku Sukma Lelana. Yen ora pringgake becik aja tok bacetake nggonmu ngamuk. Wis layane wong Ngastina, dudu aku sing dawuh Sinuwundrawati. Menggak kang dadi kekarepku apa kepengin tekaning pati tak ladeni sak arep. Wis tumeka ing Titiwanci. Sardula inging Pancakara marang Bambang Sukma Sekti. Rangka manjing curiga, curiga manjing rangka. Ilang sipating sima Raden Janaka kakaton. Apa dene kang wujud Ardawalika uga rangka manjing curiga. Curiga manjing rangka mulya jati Sang Adipati Karna. Dimas Janaka inggih. Lah ratu wedok iki mau sapa? Sembodra. Lah patihe? Sri Kandi. Bala sedaya garwa Madukara. Kula rumaos lepat Koko Prabu, ya wis ora dadi apa. Kok bisa gandeng karo Yayi Adipati? Kula labet kawontenan Koko Prabu. Wis saiki tak kumpulake Yai kudu manunggal marang Kurawa. Wasipun badhe wangsul wonten Ngawangga. Kula purun manunggal kalian Kurawa yen to Durna sampun dugi Ngawangga nyuwun pangapunten kalian kula. Yen Dimas Arjuna ingkang dados Koko Prabu. Iya. Jumbuhipun Dimas Arjuna saged kempal kaen para garwa. Para garwa lajeng sami kondur sampun. Sing ngetutake para garwa iki mau sapa? Ingkang dadi ratu. Estunipun Kakang Begawan Anuman Prabu Anggana Dewa. Oh mangkono. Yayi, kula nyuwunaken pangapunten kelepatanipun Dimas Arjuna karana dereng dugi Titiwanci Jumenthaka boye dadi napa lan ugi Paman Durna ing keladuk wani kirang geduga kula suwunaken pangapunten ing dinten menika kula lorot saking pidananipun ipun Sukma Jati rikala semau mboten dados menapa kepareng Paman Durna lajeng kaboyong wonten negari Astina. Sena.
yen ana satru sing isih bakal gawe wisunaning kraton Ngastina. Luwih-luwih nganti tumeka ing kraton Ngamarta mangsa bodho tak pasrahke si Adi tak jangkae. Tamjuring wariku meleping tirta sumunduling wentis Soboi berkutara wis sapa takon karo aku kala Prabowo belakno patine Gustiku uncali sikil Wadya Bala raksasa katrajang Raden Harya Bratasena kuwanda mlasah babatan pacing. Yayi saksamunipun manggih tata tentrem mboten kita namung sedap nika Koko Prabu kula suwun kempal wonten ing negari Ngamarta mboten sanes muji syukur kalian Jawata dene para kadang kula tansah pinaringan pangayuman sapengripun pepanggihan menika mugi tansah pinaringan tata tentrem rahayu kang pinanggih wuri mengkono Yayi tak biyantu kersani para kadang